jalo sing gedhe pangapuranku janji sing tenan mas aja sedeng rentengi wedoan bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan Chandra Pesona Sandra Pesona lagi coba sawangan mas arep murilan iringan anggonku dandan apa tono sing kurang coba sawangan mas anggonku iki wadaan kene yo kang mas kok isih seneng kluyuran yo gampang nesu sode kok aja gampang jebul seliramu ayo hanya untuk diriku wis ra ono wong ayo kejaba mung sliramu amarga sliramu paling istimewa bagiku yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku Kelingsingan. sing tak jalo sing gedhe pangapuranku Janji sing tenan mas aja sedeng rentengi wedoan bakal ayam tentrem anggone urip bebrayan Ajarene kok wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo ajarene kok wis takono Adik, wong yen ora kepanaran anane among kana juwo wong yen pinuju klingsingan anane wong tansah sujanen Pak Tejo monggo monggo Pakde Oh, mengke bablase sesi demen. Sesi demenan ya lagu kuwi. Bablaske sesi deman Mas. Bareng sampun pepanggian nyatane jero
diajarin nih Pak sama Tejo. Pak Tejo HE itu HE begitu. dulu. Pak Tejo, hae Pak Tejo. Oh tetep iki pacarku kok iki yo. Iki tetep. Kayaknya Pak Iya Tejo nih. dong, mau siapa Oh, iya, Pak lagi? Tejo. Jenengan itu diajari Pak Tejo HE itu kayak gini gitu loh. Niki, HE sih. iya iya, ajarin lagi ya, ajarin Ajarin lagi. lagi, ajarin HE, lagi. nah. HE lho, kulo HE jare. Pak. Rubuh nganti pinjung. Ya kali. HE. Nah, HE Pak. Pak sinten iki Pak Tejo? Pak sinten? Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke kuasa isine kowe opo wae senajan sesideman Chandra Pesona. Ayo Bapak. Monggo Pak. Liwat kincanging alisku usang hang landang keseni hatiku Najan muslim serius waku aku isek mampu ngladeni solangmu Monggo kowe bocah gunung, nadyan bocah gunung, kadukung anyrempong. Ayo Bapak, jiwa ragaku kok guru, kahormatan marang rubuh nganti pinjung. Pak Warno dipadosi Mbak. Iya. Oh dipanggil bebeknya. HE Pak. Mas Warno Iya. dipadosi bebek loh. HE Pak. Pak, HE. HE Pak. Nah. Niki nembe tak turuti iki lagi iki nek bareng ngono kempling Mas. Nah, mau pokoknya gak tak turuti pokoknya wis to. Gerwis HE. Tak Pak Warno incim ditunggu pokoknya. nggih. Iya monggo Pak Warno niki dipanggil bebeknya. Ya Allah, panggilan bebebku. Bebeb. Iki bebek sing iki. Muka aku nyeliki bebebku Oh dhewe. iya bener. Bebek Nah bebekmu sing iki berarti Mbak. Iya iki bebek. Pak Warno, sayang. Iya, aduh ya Allah. Ya Allah Pak Warno bebek ini Urip loh. ono kutha gedhe kowe tak Mas kempling nggih Mas Deka sebagai ayo Pak Warno Pak Warno Kula
ayu sing tak tresnani arina wangi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati ayo bebeknya Pak Warno. ditunggu-tunggu masih Lah, malu-malu Ditunggu-tunggu loh Pak Warno, kawit wau. sama bebek tercinta. Oh ngoten. Yo. Ning apa sliramu tega? Tinggal aku. Tinggal aku. Kaya tanpa dosa. Hatiku karang-karangna. Duh Gusti kula nyuwun ngapura. Chandra Pesona. Pak Warno, ayo. Ayo bebek. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani arena wangi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku rina wiwitan sanungku parap-parap sok kapan belimu ayo mas sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepancot tresno nanging ati kumbaka kowe lara hae riyen beb hae Kenaan joget iki mesti lali iki. Gerbe Ini joget ini serai lali. Kedatangan Umi Elvi Mas Yongki. Namanya Bunda siapa Bu? Ibu Ami. Bunda Ami. Oh Teh Poci. Ibu Ami lagunya apa habis ini? Teh. Ayo, Oh, Teh nanti kita Poci. konfirmasi dulu ya Bunda. Oke baik. Ning apa sliramu tega? Tinggal aku. Ayo, Bebek. Kaya tanpa dosa. Hatiku karang-karangna. Duh Gusti kula nyuwun ngapura. Ja, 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 ja. Pak Warno
Iki wis ora perkara pacek. Ayo lo kanca-kanca Pak Wasri pacek-pacekan iki meneh, joget. joget meneh. Yo, sesarengan Monggo. Chandra Pesona. Sajo selo. Ayo Mas. Ayo monggo. Mas, nah iki tenanan iki sampean ayo. Nak mau kan keliru. Ayo Mbak sini Mbak. Monggo. Monggo Mas Dar. Ya pantese ngono. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun amung tansah kadulu wayangan muda Kang Mas wong bagus kene tak ajari lilalitan bisa lali saya ngerucit ati leliwati wong bagus tanah saku mantel ing panduling netro lamun mangkono piye katresnan Piye katresnanku. Wes iki Pak Tutu wes. Wes ki Mas. Ayo, prok jadi apa? Iki lho harus ditambahi Mbak Mel. Aku tambahi. Mengko. Saiki wae. Wah, panas ngene sumu kok ngasih ana. Mongko Kang Mas katresnanku bebaseni nanti satinuku junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku
PP. Arisan. Suwun. Opreng kuning sisan yo. Bapak pripun Bapak? Empun badi wayah dereng. Dereng, oh mudah-mudahan cepet ya. Oh alah Pak Dodon jenengan toh. Wes jenengan niku wes tau nanggap. Gek request jan murah hati tenan Bude Salim. Bapak sehat-sehat nggih. Mugi cepet-cepet kanugrahan wayah. Apa? Niki. Kalih lestari mengke. Nggih. Monggo sugeng rahapi rumiyin. Mas, mangke dibablaske napa? Bablaske apa mong? Bablaske apa melali aku? Oh ya, pring kuning. Monggo Kang Mas katresnanku bebaseti kan bisa tinuku junduk lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Nah, bablas ke pring kuning pamundutan saking kanca-kanca pawasri. Aduh. Nggih sugeng siang, sugeng pepanggihan. Tanda pesona, Mbak. Gone Mas Tulus. Kandhane kok. Sesarengan kalian Mbok Dijum duwe gawe. Masuk. Apa sliramu ora pirsa jroning ati iki ana tresno. Apa sliramu ora krasa kangenku tanpa upama. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali. Udan deres sing jalari ati tembus sajroning ati. Ayo wong tanggal tuwek ya. Hae Mas. Rapopo Mas? Lah iya. Hae Mas. Tanggal tuwek ya. Oh. Iki gek yo Iki kok rupane koyo tutik ya? Iki lho. Iki rupane persis tutik lho, mbok yakin to. Pring kuning dadi seksi ana mendah kutha Sragen asli. Apa ora ngerti yen pring kuning gawe mareng ati. Sragen bergoyang. Chandra pesona iki lho. Mas Dodo. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno. Janur kuning lengkung-lengkung
enek dindek to. Arisan sing Chandra Pesona iki lho. Kelo sing penanggung jawabnya Mas Daryan. terke sik. Mas Dar, penanggung jawab penanggung jawab rombongan. Kalau Mas Dot. Oh, Mas Dodo iki sing ae to. Alah lah. Iki hak ini prei iki. Prei, ngose tenang ae rombongan Iki Urung berarti teko. bandar sing nalangi iki. lah aku tak DP-ni nono kari angsurane golekne liyane. Ya wis. Tresno iki ora megat saya suwe saya tambah ngetro waton kowe rambandeke senajan aku wong ora duwe matur nuwun Mas MC.